babu keparat ditakoni Guru wangsulan malah ngoyak terus iki. Ayo kowe kudu ngaku yen gurung gelem ngaku apa kowe njaluk tak bidhi jeneng babu keparat yo. Sumedya aku bekan keling kawula Sentana Projeng Ndrawati. Jalaran pro kadang soto kuro mligine Penembahan Hyang Pandhawa Durna. Titik kalanggali bakal ngampil Nalendra Ndrawati risang Prabu Bathara Kresna mudhune kembang Wijaya Kusuma ayo. Mula bukan yen kowe ngerti ulungna. Tak jaluk wujute wong agung nata Ndrawati supaya cumandha negara mesti ora ketong sak kadang sak penginang. Papan sinengkan balik sandangan kotek wok simbar jojowang malang mentis nyokang sir muka bang pindo kembang worawari yen kena tak rembuk lan tak eman aja nganti mbacut ingkang dadi lakumu karepmu putih tak sembadani bongo tak sumur-murpa iku putra Sentana negara Ndrawati. Aku peparap risang tetuko ya risang rembiat mojo ya Gatut Kata babuh keparat ilatalah sumbut ingkang dadi huda wedanane Gatut Kaca ulungna wujute Nalendra Ndrawati besok ora wis saiki apa meneh macut budak sembadani bongo tarung cokot diawer kupingmu gembol dadi apa kowe. Apu bagus bicarane